namung abdi, boten saged gayuh punapa-punapa. Ning ana ya. Ana sak jroning atimu kepengin dadi prajurit, kepengin ngulya uripmu. Leres Raden. Ngene lho pengalasan. Dadi wong nom kuwi aja mopo. Paling ora kowe gayuhan sing dhuwur, sing luhur. Ora mung dadi abdi. Nek kowe mung dadi abdi, terus kanggo mulyake keluargamu kuwi apa? Ning beda nek kowe duweni kalungguhan. Sepisan kowe bakal kajen keringan. Ben pindho iso mulyake keluargamu. Apa kira-kira gelem kowe dadi punggawa praja? Lajeng pakaryan kula menapa? Iki jawaban sik, kowe gelem apa ora? Purun Raden. Nah, nek kowe gelem, iki ana cara. Ana cara ing mengkone kowe bisa munggah trundakane kawiryawan. Kowe iso dadi senopati Temenggung. Lan sak teruse. Wis ana dalan. Waton kowe gelem manut karo aku. Gelem? Purun Raden. Pun sewu Raden. Kelepatan kula menapa? Sehingga keris menika panjenengan akan datang dumateng kula. Aja landhep dengkul kowe pengalasan. Apa mbok kira aku ngunus keris iki bakal tak gumateni kowe? Ora. Ning iki srana kanggo mulyane uripmu. Tanpa ono sik. Sakwise pusaka mbok tampani. Ana gawean kanggo kowe. Pakaryan kula menapa Raden? Rene. Loh. Kula mboten wantun Raden. Ora wani. Apa sebabe kok kowe ra wani? Ken arok menika bendoro kula. Kula mboten giat ningali ken arok menika pejah. Ning kowe apa selawase kepengin dadi gedibal? Kepengin dadi abdi? Nek kowe iso nindakake pakaryamu, kowe mundhak derajatmu. Aku kang bakal nanggung kowe dadi punggawa praja. Mboten Raden. Nun pangapunten. Kula mboten mantun. Oh, iya. Ora apa-apa. Nek kowe ora wani ora apa-apa. Rehne iki barang wadi. Nek nganti kebuka mesti bakal nyilakake aku. Sing ngerti wadi iki mung kowe. Nek nganti kowe ora tak sernake mesti wae bakal buka wadi iki. Nek kowe ra nindakake gawean iki ora mung kowe sing bakal pateni. Ning keluargamu bakal tak tumpes. Piye? Nggih, Raden. Kula purun. Nek gelem bakal kepenak uripmu. Tindakke. Nuwun tambahin pangestu, Raden. Thank you.
dedes minuman caket karo garwamu. Wonten menapa ta? Ya. Bersanono. Oh, iji. Kang Mbok. Menika kok wonten Kang Mbok. Garwamu sedo. Wonten menapa? Kang Mas. Kanuman ngopo diken dedes. Kados pundi menika? Aja nganti pisan-pisan nuwuhke waspa. Ana punarpane garwamu sang amoreng bumi. Kajeng ingkang kabeh mau wis winanti kapundhut ana ngersaning Bathara. Sira kudu lila lahir batin ken dedes apa diniken umat. Ning perkara raja pati iki perlu ndak rembug. Toh Jaya, kula Kanjeng. Wong atol. Kula ya. Toh pati. Geranu sopati. Nggih ya. Sopo sing nyekel pawongan iki? Kula. Kowe. Nggih. Yen ngono sedane Kang Rama ora liya mung pawongan iki. Jalaran mboten wonten tiyang sanes kejahi pawongan menika ingkang wonten papan menika ya. Toh Jaya uga ngerti. Nanging suwun sewu. Nuwun sewu Kanjeng. Piye? Menawi mboten klentu menika perjet pengalasan. Menika ingkang badhe kula rembak. Sebab menika nganeh-anehi miturut pemanggih kula. Kowe duwe rumasa Subriya, Sujana karo Pengalasan. Nggih. Menika sampun sak mesinipun kados mekaten Kanjeng. Sebab Kanjeng Rama menika Nalendra Grogong wonten ing Singasari. Sok sinten to kemawon mboten saged mlebet wonten ing tilam. Apa maneh Pengalasan wong saka desa Mbathil. Pira menika? Ingkang kaping kalih. Ora temu akal rak ngono to. Inggih. Heeh. Pira menika? Ingkang kaping kalih menika perjet Pengalasan menika wong sak andan kula. Mboten wonten sok sinten perjet ingkang wantun utawi wani. Jangkah kalian dawuh kula. Pengalasan menika prajurit wonten ing Singasari. Kula mboten nganggep Pengalasan menika. Kula mboten dawuhi Pengalasan kagem Rejaya Keng. Lajeng sak menika sinten menika? Mula saka kuwi Toh Jaya sarehna disabarake. Nitik kekondangane Pengalasan saka Mbathil kuwi menungso sing luwih tegel. Kuwi sing darani jagaling menungso urip ana Mbathil kuwi mau dadi burane wong desa Mbathil mergo dheweke tilas bajingan. Maling, kecuk. Ora malas. Mula gak kandhakake menungso ki sing darai jagaling menungso. Mong ngono. Toh pati Toh Jaya masa wong adal. Kula ya. Anu sopati. Kula ya. Rening pepati ki mau Pengalasan saka desa Mbathil. Sing dipateni ora sadingah manungso. Sopo to kekondangane kenarok. Ning perkara iki aku tak takon karo Pengalasan. Pengalasan. Nggih. Tau. Dengenge. Ngaku, ngaku. Ngadeg. Ayo. Kowe wis rumangsa seneng. Kowe bisa gawe pepati mongko sing tok pateni sak ora rane pengayoman
Singosari. Luput kang gedhi. Luput kang gedhi. Mula aku takon toh Jaya Mahesa wong ateleng toh pati lan anusopati. Menungso sing kaya ngene iki mau wajib diparingi pidana apa? Nyuwun sewu. Sak daripun panjenengan menika paring pidana dumateng pengalasan. Nanging miturut pemanggih kula, sedanipun Kanjeng Rama menika inggih pun pangrencana. Mboten wonten sakben menungso kaya pengalasan kados mekaten menika kumawani mlebet manjing wonten ing pedalemanipun Kanjeng Rama. Ya ya ya. Mesinipun wonten sak wingkingipun pengalasan ingkang ngrencana bab menika. Mongko kowe ra kongkon. Mboten. Maeso teleng kula mboten kenging. Toh pati. Menawi kula maeso teleng kalian toh pati mboten sinten meleh. Sinten meleh menawi mboten. Ngalasan. Kowe kudu ngaku. Yen kowe ngaku enteng pidanane. Sing kongkon kowe sapa? Nek pancen kuwi karepmu dhewe, kowe duwe lara ati apa? Nuwun sewu, Eyang. Ingkang baken wonten ingkang perintah kula. Ana sing kongkon? Nggih. Sing kongkon sapa? Ingkang mati. Di menungso sing wis mateni karo Rama Prabu Kenarok patese kudu disirnake. Ya Nuswati. Jangkar. Nggih, Dimas. Kakang Anusopati karo aku kuwi sedulur. Kowe ngerti, Dik. Sing mbok karepe yen nganti ana perkara kaya ngene banjur tumindakmu ngadili pengalasan sing kaya ngono kuwi strep apa lan jumbo apa durung. Di, kowe ngerti? Sing sedoi Kanjeng Rama. Ya, aku ngerti. Kabeh uga ngerti. Pengalasan iki mung perjulit cilik. Najan maune bekas maling, bekas rampok. Ning dhewekne wis wani mateni wong tuaku ya wong tuamu. Nek menungso kaya ngono wae dijarke. Ora nampa pidana. Negara bakal kisruh. Kowe ngerti? Nanging negara kabeh kuwi ditata cara. Ora kaya ngono kuwi tumindakmu, Kakang. Di Toh Jaya. Aku tumindak kaya ngene mergo saka mes goling atiku. Apa sampean ora mawas kanjenge yang ngono ning kene, he? Ning kudune kowe ya ngerti. Kowe ngerti, kowe iki dianake lanang. Ngerti nek wong tuwane dipateni liyan. Nanging gene yo kowe ngadili pengalasan. Sakdurunge pengalasan kuwi kandha sing kasunyatane sing kepiye, he? Kowe ngerti. Kandhane pengalasan mesti wae bakal ngombyo wara. Oh. Ngembet marang daging waras. Yen ngono wis cetha. Wis cetha saiki sapa sing dadi dalange sak kabeh iki? Nuwun sewu. Kowe arep dumuk kepiye, Mas? Nuwun sewu, Kang Mas. Menaing mekaten panjenengan dumuk kalian Kang Mas Anusopati. Ora dakwa karo Kakang Anusopati. Nuwun sewu. Kepiye? Perkawis menika saged dipun rembak wonten ing Pradata Adil. Dados menawi kados mekaten menika mangke mboten wonten keputusanipun. Panjenengan namung nuduh dumateng Kang Mas Anusopati. Kowe apa ora krasa? Kowe apa ora krasa? Nalika pengalasan arep matur ana ngarsane Kanjeng Eyang banjur Kakang Anusopati ngunus kerise. Nanging Jaya Maeso ngadeleng Anusopati apa ditok pati. Wiwit biyen kandhane para sepuh yen pancen kuwi percaya
mengkomburini ketemune sing becik sing ala. Mula perkara iki kasiget. Ora cukup kanggo dur Anusapati lan Tohjaya. Supaya tak sareake pinangka kanggo ngormati pungkasan Sang Amoring Bumi Seda. Wiwit sesuk perintah para kawula ing alun-alun mentak layone Sang aku mula saka kuwi. Ya. Mungguh kaluputane Sang Amoring Bumi. Kapendhema ana bumining Singasari nukulake wong karukunan aja nganti ana kedadeyan sing kaya ngene maneh. Ayo padha dirukti layone. Niko. Ayo dorene ngger iki ramane iki.